Mriki Mbak, wah iki diplekothuk tenan. Matur nuwun jale. Sami-sami. Wah suaraku nganti entek ngene iki. Aku laris rong dina ngatih. Mumpung enom ki wajibe mlekoto sing Mas tuwa. gendut kene wae. Oh aku mekono. Oh, sing kanan no cowok. Oh ngono. Sungguh acara yang seketika peleketer aku lihat. Ya, seketer-keter. Wis ta. Apa iki mau? Bakalan aku seketika peleketer apa iki mau? Sangat kuwi lho, bengi iki sangat istimewa. Istimewa. Ya kuwi kaping Spektakuler. sepindah nggih, Mbak. Ambal warsanipun simak ingkang kapun Simak. kaping 73. jane iki benjang. Ning 29. timbang sesuk wayangan meneh. Heeh, siji kaya dalange wis loro. Oh, Terus nggih. sama kon jaga jarak. Pundi? Oh, jaga iya. jarak. Ora Aku penak mepet Mas tenan. Gadang. Oh, Dan iya. kemeringet, aku ya kemeringet ning kene. Ketok iki aku ora entuk muncul ning ngene iki. Ketok kok tetep ketok. Oh, ora apa-apa. Nggih, kalian yang ulang tahun satu lagi, Dek. Jenarki Mas Ayu. Aduh, Dek cantik. 9 tahun sekarang, Mas. Wonten pandonga atau doa untuk itu Dek Jenar. Ya, semoga menjadi putri yang sukses nanti, bisa membanggakan keluarga, juga bangsa dan negara, tetap berbudaya sama kakaknya, Gading-Gadang juga kakaknya Mbak Kinan juga. Amin. Nggih, nyuwun nganu Mas, napa wilujeng anggenipun ini potong tumpeng ya Mas Gendut ya. Monggo keluarga pun nyawisaken anggenipun. Jarine rasa serius-serius lho Mas, kok malah ndredeg to. Aku ki masalah iki ora iso ora taune jajan karo sinden spiral ngono ki lho aku. Aduh ya aja ngono kok. Iki kok nang omah ki. Santai wae to. Oh iya. Karo konco dhewe. Kok menawa dhewe viral wong loro ya ndagel terus ya to. Lah iya. Hah? Apa? Apa Mas? Jarak. Oh iya, iki wis keletan tiang kok Mas. Lho, wis keletan tiang sae. Pon. Jarang kowe mlebu ngalu lho to. Heeh. Nggih. Nah, ini Monggo, ada Mas, tumpeng, ada kawiwitan, juga wilujeng. potong kue juga. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyuwun pandonga saking Gusti. Mugi-mugi mawon Genduk Jenar kalian simbah untuk panjang yuswa, pinter anggenipun gegulang kabudayan lan saged mikul dhuwur mendhet jiwa. Ayo nak. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Wah. Tepuk tangan dulu. Masih ada lagi. Iya. Potong tumpengnya. Potong tumpengnya. Kuenya. Ora gelem mati kayak lilin iki. Mbak Wayu ya ulang tahun. Nah, terima kasih.
pemberian dari nenek untuk cucunya. Pun paringaken sinten sih, Mak? Tamani no. Nah, diterima. Terima kasih sih, Mbak. Ya, kasih sayangnya nenek kepada cucunya. Oke. Nah, gantian Mbak Jenar potong. Jenar untuk Simbah ya. Bisa Simbah. Kanturaken Simbah no. Oh, Ibu. Oh, buat Ibu dulu. Ya, disayang dong ibunya. Bu Agnes tercinta, nggak sayang. Lagi buat nenek. Ya. Disun dulu. Asik banget. Sugeng ngambal warsa nggih, Mak. Mugi-mugi panjang umur, tutur anggene. Panjang umur buat si Mak. Ini untuk yang belum tahu nih Ibu dari Seno. Wah, wes. Iki lagi seneng-seneng. Wes rampung adicarane. Malam ini acaranya sudah selesai. Sudah ya. Luar biasa nih. Ben suwuk sik gitu. Nah, disuwukke. Dikasih tepuk tangan dulu buat seremonial ini ya. Kalau Mas Gading gimana, Dek Jenar tuh orangnya gimana biasanya? Lucu. Ngapa? Piye wongnya piye? Dek Jenar ki piye, Dek? Iya ya. Piye? Nyebai. Tapi lucu ngono. Heeh. Jenar ki piye, Le? Ya ngono kae. Oh, iya. Seperti itu. Hah? Seperti itu. Tapi Oh, iya. sayang banget ya Teh. sayang. Mas Gading. Mas Gadang piye nek Mbak Jenar orangnya gimana? Ya seperti itu. Padahal iki loro-loro karo. Kowe Seperti kira itu. kreatif blas lho. Kok yo ngomong, wah, Dek Jenar itu cantik. Cantik, jelas. orangnya aktif, Aktif, suka bermain, suka bolone akeh. Seperti itu tuh. Seperti itu. Wah, apa-apa kudu ditulis. Iki BTW mau netizen akeh sing tanya, Oh, tanya sutradarane iki mau sopo? Kok iso Oh. akeh spektakuler iki ngono acarane. Nganu sutradarane iki Mas Heru Nugroho. Oh, ngono. Ya Mas Gendut ini yang membantu pakeliran Gading Gada. Oke, dan didukung memang dengan teman-teman dan keluarga. Ya. Kalian rencang-rencang Pesinden Suwarawati, Wiroswara, Warga Laras. Warga Laras juga hadir, terima kasih Terus teman-teman. Mas Nugroho Iya Mas Nugroho dan juga. konco-konco Trimo Lutung. Trimo Lontong. Wah, Karo nggih. Trimo Lontong. Ya, nggih. Trimo Lutung niku nganu, Mbak. Dadi Trima nek monyet. manut ceritane keluarga, keluarga niku bahwa dulu kala pas zaman Simbah Parman. Nah niku sebelum dadi Warga Laras ki ana nganu paguyuban Trimo Lutung jare. Oh, emang udah pernah ada. Katule kadang karo Gading kuwi pengen nunggak semi. Oke. Ngancani prosese mereka. Artinya apa to Trimo Lontong? Hah? Trimo Lontong ki apa artinya? Trimo Lutung ki ya bahwa dinehi maem wis gelem.
ngono kuwi. Sing penting madang ya. Sing penting madang kuwi penak. Oh iya. Ora neko-neko apa kok? Ora neko-neko. Aku tak membacakannya ada salam-salam dari Mas Admin. Piye, Reng? Gayeng ta, Reng? Ya lumayan. Lumayan. Gayeng. Ora entuk manut to. Aturane angel banget iki aku. Angel iki ya, kamera sana sini. Apa, saka ngendi? Ah, bentar tak bacake. Oke ngomong sik Thomas. Oh iya. Apa-apa ngono kuwi sakarepmu. Nggih, apa? Memang teman-teman warga Laras terus Mas Seno itu memang didikan dari ISI Mangkusuman, Institut Simak Indonesia. Institut Simak Indonesia. Wah, zaman semono ki nek ora digugah Simak. Kuwi ora do lulus, ora munggah. Oh iya. Lah aku ki mulai to, wis kuliah nang nganu Solo. Lah lek aku Mas Seno Mayang, ada almarhum Mayang ki aku ora mampir sewon ning nggone Simak. Langsung, "Dut, kowe ki lulus apa durung?" Urung ki, Mak. Kowe sesuk nek ora lulus aja ngidak Bumi Yojo. Oh, siap. Tak lulus nih. Ya Mas ini disiplin sekali ya. Ning alhamdulillah, Mak, sak menika kula sampun berijazah. Dalang gendut berijazah. Wis sewu niki. Dadi sak dalang yang sak nganu kuwi ora ono sing ijazah ming aku kok. Iya. Ya kowe ora kowe ijazah to kowe dalang to. Aku ijazahne aku orang gaya. Ora sasa tak dokok ning kono titelku ngono. Wis do ngerti dhewe nek aku berijazah. Ngene lho ya. Orang itu butuh pengakuan. Oh ngono. Heeh. Tadi didokok ning kono ya? Ya kudu. Lah timbang kula nggih lulusan apa S3. Ngono lah dadak diomongke langsung berijazah langsung ngerti. Wis ngerti ya? Ngerti. Wis cetha berijazah, cetha meyakinkan. Oh. Iso mayang tenan po? Pak mantep ki. Heeh. Oh, Mbah mantep ora ono ijazahe. Ora ono ijazah. Oh iya ya. Ijazah iki mek gendut dalang berijazah. Oh iya. Situ yang berijazah ora tau tanggapan. Nah. Berijazah intine tanggapan pora. Ora tau tanggapan padha wae pahit ya. Ya men ngono kuwi men ketok keren ngono lho ya. Gleleng kuwi mau ya. Aku ki ya teko Maret 2020 nganti Maret iki tanggal aku tak coreki kabeh. Kabeh coreki Mas tek tanggapan terus. Ora ya ki tak tanggani aku kosong. Blas blok. Bunder itu kok isi ning kosong ya. Oh, kosong ngandel aku. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting semangatnya. Lho, sing penting sekarang itu yang kita bisa kita banggakan adalah kesehatan. Kesehatan. Duwe mobil, duwe apa kuwi duit nek ora sehat. Bulane masuk anginan apa. Lho saiki foto. Elisa, kabarmu piye? Sehat toh? Sehat, ya. Mesti sehat. Takonane mesti pisanan sehat toh? Sehat. Nek sehat ora sehat mesti jaga jarak. Ora kok berijazah toh? Gendut kayak berijazah ra. Berijazah, kuwi ngerti usan. Ya, gayeng to, Reng? Ya gayeng saiki. Mau rapati yong. Ora manut Pak Guru. Dagelan gratis sih. Ya diwaca, Mbak. Ya, ini ada Sugeng Tanggap Suwarso, kagem Ibu Yekti, mugi-mugi sehat walafiat. Happy birthday buat Dek Jenar, semoga jadi anak solehah. Amin. Ki G2 semangat nguri-uri budaya Jawa, khususnya wayang kulit. Amin. Nyuwun sekar sinom gandrung ketoprak dari Bapak Rahmat atau Ibu Umi Noto Wiharjo, Kota Baru, Kalimantan Selatan. Halo, Kalimantan Selatan. Ya, terus tadi ada juga dari buat gading-gadang, kemajuanmu sangat pesat, terus belajar dan berlatih, suatu saat akan menjadi seniman besar. Sukses untuk semuanya, terus membangun jati diri dan guyup selalu dari Profesor Imam Robandi, Guru Besar ITS. Terima kasih. Terima kasih. Tadi salam-salamnya udah tak sebut ke. Wah. Iki apa mau sinom gandrung. Gandel. Apa? Gandrung. Wah, iki ojo aku nek aku ya mesti. Heeh to. Gandrung. Hah? Gandrung Mbak Elisa. Ora ngono lho yuk aku bulekmu nang omah nonton. Turu. Engko nek aku mulai kena dibukake lawang kacau. Sapa? Kanca-kanca iso ora? Nyamat sinop ya. Kaya jare kan didikane Gading iki mau segas. Sing nyinom berijazah no. Iki ijazahku lagi teles. Heeh. Kakumbah ya. Aduh. Ngerti suaraku nganti kaya ngene iki lho. Iki sing nyinom aku apa Ibu Wahyu? Ya panjenengane no. Waduh ya.
Mbak viral. Kene nyerak kene tak pondong tak mbang tak lelo-lelo ya. Karya Temangsang iki. Kudu milih sliramu. Ngene lho. Pun Kakang ki yen krungu suarane. Kuwi kaya ning atiku ki mak nyes. Alah, bel, ngoyo-woro. Aku ora percaya. Kuwi mau kabeh mong ben aku seneng karo kowe, ning aku ora iso seneng karo kowe. Tulung kowe ngoco sike. Oh iya. Pahami. Wajahmu. Golek-golek sepion. Dalang metik. Mergo aku entuk. Dalang metik kenapa? Lah ngopo? Ayo. Kok diomongi dalang metik ngopo? Aku manut kae. Sebabnya apa Mas Gading? Kowe aja manut kae, mesti kena masalah le. Wong aku iki ngati-ati. Blusukke aku iki. Kok kan masalah wong kae. Ya terus ke diajeng. Wong kok kaya ngene. Ngeksi semono katresnanmu marang pun Kakang to Yayi. Mbak Santa mat-matke jebulane ya ana sing marake aku kesengsem. Apa kuwi? Brengosmu. Iki pancen brengosku ki miji timun. Kowe untu. Untune do piknik nendi kuwi? Ya. Do piknik ya. Aduh, ora kacau. Kepati amat suti yen diajeng Elisa kuwi gelem marang karo Kakang. Kowe njaluk apa bakal tak turuti waton ora njaluk patiku. Kedobrake kan, ora tau. Apa ya kowe omong apa kowe iki? Penonton kok. Hah? Penonton. Kowe bocah cilik urung tekan umurmu le. Iki penonton. Penonton ini bebas. Oh bener. Bebas. Kowe njaluk apa Yayi? Aku Heeh. aku njaluk untumu. Sing genep untune. Ora genep. Kon genepi untu ya. Tak pasangi untu kondo ya. Aduh, penjalukmu angel Yayi. Ngene iki mak sing marai mencutne wong ki ya mergo untune ora ana kuwi. Dadi ketok yen ketok isik kaya balita. Kayak balita ya, jadi nom terus. Lalalala.
Lah nek ming viral iso nono le yo. Wanita tuwa iki. Kene Kaya Vespa mogok. Apa? Kayak apa? Vespa mogok. Vespa mogok. Ya. Pinepsu. Tak gleng. Rotok gayeng ngono lho Yayi. Tapa. Aku milih sliramu. Aku milih sing ngendang wae. Dasare rupane luwih enom. Kuwi brownies, brondong manis. Dedek besi. Kowe ngerti ya sing ngendangke pancen nek dibanding karo pun Kakang, heeh to. Pancen luwih bagus kono, luwih enom kono ning. Tapi secara kuantitas karo kualitas. Baby bobot bebek. Oh, kuwi yo apik kono. Dadi kowe ora kleru yen milih kono. Iya, iya. Le. Saumpama, iki saumpama ya. Iki dadi bulikmu ngono. Kowe nyeluk iki tante. Heeh. Kowe cocok apa ora? Ora. No. Masa sing siji wutuh untune siji ora? Ya kan urip kuwi lak saling melengkapi. Iya toh? Lah engko nek melengkapi. Heeh. Ngono Mbak Elisa kelong. Dobilang kono. Kowe kok darah mendukung aku. Kowe arep mayang sesuk aku bapeku tak pateni. Ayo. Arep ngabari sapa kowe? Ayo terus ke Yayi. Mergo ponakanku loro kuwi ora setuju. Pacangan iki nggih kapeksa diwurung. Wurung iki. Wis urip dhewe-dhewe. Muga-muga kowe mukti karo pasangan pilihanmu. Aku tak golek sing neng omahku. Wis ya iki dadah to iki. Ya dadah kok ali. Aku gak mau sama kamu gelai. Wis Le. Wis toh cukup toh. Heeh, jare kowe nganu Le. Apa nglatih kanca-kancamu iki trima lutung iki apa jenenge? Wandali. Oh, Wandali iki apa? Jawa Sunda Wonosari. Tak bandem lho kowe. Ya, coba diketokke. Wah, iki kanca-kanca trima lutung Indonesia. Wah, rada medeni ya. Nek disingkat TLI. Ayo TLI dari Molotong Indonesia. Adli. Ayo, kanca-kanca ayo monggo dados. Ayo kanca padha tetembangan wagone Wandali Jawa Sunda Bali paras mewah lan senggotan sawiji akilirku bakti aja juwarei ayo kanca tumandang bareng ambek sesingkong dengan siti mure marang wirama kamangareng jangan abang-abang lakon
ora iso dijogeti. Lagu apa iki, Kong? Turu ae udut. Lagu Wandali. Iki nek ndangak suarane ngene iki. Wandali iki. Jawa Sunda Boyolali. Boyolali denggulmu itu. Sing bener kuwi Jawa Sunda Bali ya. Bali nanti. Bali nanti. Bali nang omahe dhewe-dhewe. Ya sura. Weh. Wandali iki karyane Sang Maestro Kinarto Sabdo saka Semarang. Lah iki kanca-kancamu sapa to, Gong? Ngene lho. Angel jelaske iki cancane iki. Angel ora digarap. Ngene lho, Mir. Kanca-kanca iki dumadi saka para mahasiswa. Isi Yogyakarta lan para siswa SMK N setunggal. Kasihan Bantul utawa Semeki. Wes. SMKI. Sing padha pengin sinau bareng. Ndangak sik nang Karang Kadempel kene. Babagan karawitan lan pedalangan ya itep-itep. Ngancani inyongek. Latihan timbang ngelangut. Wo, ayo apik kowe. Lah terus. Lah kanca-kanca kuwi tak kumpulake, iki tulisane kumpake. Tak bentuk grup jenenge Trimo Lontrong mau kae apa? Oh, lah ngono. Ngono. Jeneng kok Trimo Lontrong. Apa ora ana jeneng liya to, Le? Ngene lho, Mir. Rungokke. Rungokke. Mak sentup. Aku ki pengen nunggak semika Simbah Ki Suparman nalika semono duwe paguyuban karawitan Trimo Lontrong. Ya syukur. Yen mengkono, Le. Heeh. Sing baku iso mlaku bebarengan tanpa ana rasa piye-piye. Heeh, bener. Aku uga ora lali ngaturke matur nuwun dumateng kanca-kanca Trimo Lontrong. Lan Om Nugroho sing mangersani kanca-kanca Trimo Lontrong. Mugi-mugi kasaenan panjenengan sami pikantuk lintu ingkang linampu. Amin. Ben. Amin. Iya, Le. Muga-muga Gusti ngijabahi. Ayo, terus ke laku ngetutake ndara-ndaramu sing padha sesingitan ana negara Wirata kene. Samareka den prayetna samuriris eka balik Teteoni Gandayani Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilar semedi tengahing latar
Kidhu mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit goma guru gongso tetek kaya butula Kakang Mas Utara wonten wigatos punapa dene ketingal sajak kita amengku gati Kakang Mas kepareng ngambabari dateng Ripaduka punutari Kakang Mas Yayi Utari kadangipun Kakang andadekna sumurupmu Yai yen to ing wektu dina iki negara Wirata geger ketekan parang muka ingkang hanggebuk praja mula saka iku Yai ayo tumuli ndak kanthi oncat saka praja ngupaya pangungsen amarga sajroning praja iki wis ora ana sifat lanang meneh kang wani mabakake parang muka mboten Kang Mas ingkang rayi mboten badhe oncat saking kedaton Wirata Kang Mas Raden Utara ketingalipun paduka miris dhateng parang muka ingkang hanggebuk Wirata aku ora wedi Ratnala nanging kebak petung sing ndak pikirake ora ana liya kejaba keslametane Yayi Dewutari pangapunten Raden kula mboten nedya angepal kasudiran paduka namung jejering satriya tama menika mboten badhe mundur ing keguntur nadyan pecah badhe dipun lampahi piye Yayi Dewutari Kakang Mas kados leres aturipun pun Ratnala sinaosa kula satunggiling pawestri kula ugi mboten badhe wegah mancing payudan menawi dipun betahaken ya aja ngono to Yayi ya yen kaya mengkono pun Kakang bakal mapakake mungsuh mung emane aku kuwi ora duwe kusir kula saged dados kusir paduka kosik iki kreta perang dudu andong dudu dokar dudu bis pangapunten Raden rumin kula nate swita dhateng pamadyaning Pandhawa Raden Harjuna awon-awon kula iki kalunturan jiwaning prajurit wah lak ngono ya yen kaya mengkono ayo enggal kusirana Kreta Wirata tumuli mapakake mungsuh ngestakaken dawuh Raden Yayi Utari dongakno pun Kakang jaya ing payudan ya Yayi nun inggih Kang Mas sampun ngantos pegat ing kapraetan nggih Kang Mas
napa Raden? Wonten menapa kepiye? Aku ki rumangsa miris mulat wadya semara akeh. Nyuwun pamunten. Semangke kersa paduka kados pundi? Ayo bali wae. Bali wae. Aku bakal ngupaya pangungsen wae Ratnala. Raden, keparenga kula matur. Arep matur apa? Kula badhe nyuwun idi pailah magut ing payudan. Menawi paduka taksih kersa monggo kula dherekaken wangsul ing payudan. Dene menawi mboten cekap anak sing saking mriki. Nyuwun pamit. Yo, ya, yo. Semubang Hyang Haruna Gadine traning angkor apuh sabdaning kukila ringkane goro sageter kene dunganing kunglir wuwuse bini panca sira iku sapa? Aku Ratnala. Trajangmu ngelok-eloki. Hayo iki nerpati ngawangga ayonono leganing atiku.
sik Ratno. Maliya kaping 9 aku ora bakal mbok apusi ya. Durung titiwancine kowe tandingan kelawan Repati Basukarno. Karya Rahayu besok awake dhewe bakal sapetomon meneh Yayi. Wonten dawuh penemban. Iki ana panah kang ngandhu para tekane semu sumengkem kaya dene sun pangabekti. Iki panah apa Durna? Oh, lole. Lelo. Kula apa marang menika? Penemban. Genah yen bocah kae. Bocah kae sapa? Bocahe dhewe. Prayogane kepiye Durna? Oh, lelo. Sawi kula dherekaken kundur kemawon penemban. Yo. Putuku ber. Putuku ber Janaka. Pun yang ora pangling kulup lamun jeneng. Para kuwi wayahe pun Eyang. Ya nggih. Banget panaryanipun Eyang dene jeneng sira wis bangkit anambal. Rengkaning Praja Wirata. Nuwun inggih Eyang. Awrat-awratipun ingkang wayah para Pandhawa nglampahi paukuman 13 warsa 12 taun wonten sajroning wana. Ingkang setunggal warsa kedah umpetan wonten salah satunggaling nagri. Iya, Nger. Kaya mangkono jeneng sira ndak kanthi suwan marang ngersane ingkang Hyang. Iya, Nger. Nggih.
anak-anakku nyoto bisa netepi kudanganing wong tuwa nadyan kinepung Wadya Negara Ngastina lan Trigarta. Nyatane kabeh padha mundur saka kridaning Si Utara. Pangapunten sinuwun ingkang saged ngunduraken mengsah sanes putra paduka Raden Utara nanging abdi pun Werhanala. Coba rada maju mrene. Kok aku ora krungu? Maju mrene. Ih. Maju. Maju. Mundur sithik. Sinuwun sejatosipun ingkang saged ngunduraken mengsah pun Werhanala. Kangka, jeneng sira iku apa pangkatmu dene wani ngapusi marang ratu Gustimu? Ngepel marang majanipun, hayo. Ngucapa Werhanala sepisan meneh. Werhanala. Piye? Dewa Bathara Kakang Kangka Destu temen lelakonmu kudu nemahe kanan kang kaya mangkene. Salindri, marah ora ditimbali sira nadai getihe Kangka. Dosinuwun menawi tetesing ramen pengantos analisi juben kedaton wirata tertentu badhe nampi olah ing jalan saya suwe kok saya sangsaya ngaya wara tamu. Gelem leren ora? Nuwun Kanjeng Dewaji. Dhisik iki kok padha grudukan ki ana apa? Kepareng matur Dewaji. Mengsah sampun kendhang saking pabaratan. Awit kridaning anak-anakku Seta Utara ora cangka. Ora ngono. Kepareng matur bilih saged ngunduraken mengsah menika pun Werhanala. Dalah pun Bilawa Dewaji. Dudu kowe sanes Dewaji. Werhanala kasinungan pusaka Madukara. Kacariyos dipun titipaken dening wayah Paduka pun Arjuna Dewaji. Werhanala bocah wanduwi. Kosik, Werhanala, kowe apane Janaka? Titit menapa-menapanipun nate tunggal papan kemawon. Lah banjur ana ngendi dununge putuku Janaka? Wonten negari Soma Sebat. Soma Sebat kutane? Kutha Soma Tingal. Soma Tingal kuwi ngendi? Tunggil Jrambah. Tunggil Jrambah. Lho, yen ngono kowe aduh putuku ngger. Putuku ngger Puntadewa. Apuranane yangmu. Bisa-bisane nggonamu padha nglakoni, Nger. Inggih yang boten ngaturaken pangabekti. Iya, Putra. Wis dak tampa banjur Salindri iki genah Drupadi. Bilawa wong Jarot ke genah kowe Werkudara. Werhanala si Janaka lan si kembar kuwi mesti nakula Dewa. Oh, Dewa, kula nyuwun pangayoman.
patemane sing bisa madhangke pepetenging negara Wirata jebul putuku dhewe. Nadyan sajroning panandhang putu-putuku datan kendhat anggone makarti memayu hayuning jagat. Punta rungokno sabdaku bab lelakonmu sedulur sabubar iki pun eyang ora bakal negake kalebu bakal baline prajamu besok. Ran Wirata bakal cawe-cawe Pandhawa aja nganti ngetokke paragat lamun durung tepis bondo donya. Wirata umpamane nganti dumadi perang campuh Pandhawa aja ngetone senopati sedurunge anak-anakku magot ana ing palagan.